Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih, S1 nipun. S1 saiki. Lajeng kula rada setruk UTK, terus kula njupuk S2 psikologi. Setruk ki ra awak to, Rek. Setruk kok utek ki terus piye? Setruk uteke ki ora omong kur ngene. Karepe dhek niku judeg ngoten. Judeg Jogja, judeg. Gudeg niku apa? Gudeg. Godhek iki godhek. Oh niki gudeg. Terus kowe saiki njupuk Terus mandat S2 psikologi. Wis intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no, jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Ya bangga nek jomblo. Lah yen bojo urung duwe pacar el. Pacare wingi bar putus e. Oh. Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek apa piye? Aku ora sik kok nyalake wong lanang. Ya wong kaya ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal itu piye? Sing lanang sengkleh. Sembah nuwun ya. Kanggo mbak-mbake Ibu Waranggana sing wis kepareng mbuka swasana ning limbukan iki ya, Nak. Ya. Iki suwaning daleme sapa, ning gone sapa, Mak. Iki sowan ning daleme pepundhenku Bapak Haji Kondang Sutrisno. Oh. Acarane ya kuwi ngunduh mantu putra kakunge Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ya sapa? Lesmana Mandra. Ora kurang ajar. Mas Sena ya Aji Mas Iwan. Ya. Sing nalika semana wis mengku garwa ya kuwi putri saka grup Gule lan Tungseng. Ya. Kok grup Gule lan Tungseng? Putrane Mas Tengkleng. Oh. Ora tegese grup Gule dan Tungseng to? Iya. Putrane Mas Tengkleng. Wis kepareng anu nambut silaning akrama ya Nok. Kejaba saka kuwi iki ngancik lan padha karo ingkang pendak dina dianakake pendak sesasi pisan ana ing Bekasi Harapan Baru kene ana ing Jalan Pepaya. Iki ya dirawuhi. Oh, pelawak ya sing keparing ya kuwi Bapak Tumiyono. Oh iya, sapa? Mas Gareng Semarang. Nggih, wis ngarani. Ora tak cedheki ya Mas Gareng Semarang. Monggo diaturi tindak munggah kene men supaya ndang rancak lakune. Monggo. Monggo Mas Gareng. Nganggo tembang apa? Ora usah nganggo tembang wis ben mlaku dhewe kok kaya. Iya, wis ben manja. Oh, karo Abah. Ya, Pak. Karo Abah Kirun monggo, Pak. Wah, iya, matur sembah nuwun. Seneng aku, Nok. Ya, dikancani karo para pepunden-pepunden, karo para senior-senior. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ngatos-atos, Pak. Nggih. Sugeng dalu Mas Sena. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu. Iki jane Gareng tok. Ngapa? Lah mergane? Aku panitia. Aku Mas Kondang hajatan iki koordinator. Oh, gayane koordinator piye teko telat kok koordinator? Lah telat ki rak sing bengi iki. Lah terus Mas Kondang sarunge ndek gaya aku wis tampil dhisik kok. Oh ngono ya. Lah iki rodono anggitmu sing masang terop ki sapa? Oh iki terop. Niki sing masang abahe lho. Lho sing ngomong sapa? Aku ki tekon. Lho,
anu kalimate panjenengan menika janjane nakokke. Lah sing masang terapi ya keluarga Yayasan Putra Pandhawa. Nggih. Wong kene ya duwe dhewe kok ora mungkin terop Madiun tekan kene. Nggo apa? Lah wong aku sing tak terok ning iki kok. Ayo aku gawe terapi nyuntuh Mas Kondang kok gekku tak gorene upil apa? Nek tenan lho iki kanugrahan kanggoku sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung pupuran putih nganti saiki ditimbali panjenengane bapak terkenal ki lagi ki. Kok bapak terkenal? Iki lho sing digawe iki lho, Pak Kondang. Kondangnya ora terkenal. Ya nek ngono ya ora Pak terkenal tok. Sapa? Bapak Kuncoro ngono ya. Ya iso Pak Kuncoro. Ya Kondang. Lho ngatasi ketua pepadi kok aku lagi sowan pisan ki piye? Mas Kondang wis WA aku. Apa? Gareng rasah mulih. Kowe rak lagi iki. Heeh. Kowe 3 dina kon ning kene. Ya kon bongkar terapi iki kok ngringkes anu iki. Rumangsaku kok iki wayangan Mas Kondang iki wayangan wis dihitungi 300 wayangan mbumbuh. Wah, langkung kok ya. Wah, 300 luwih nanggap wayang sumben iki. Ki terus wayangan terus. Terus menika. Wong iki Mas Kondang rencanane ben minggu kok. Wayangan. Niku ling ngendika dek kapan, Mbak? Ling ngendika ben minggu itu dek kapan? Wingenane pas ning Tambun niki rencana wayangan ben minggu. Wayangan terus. Nek sing mong nanggap. Lho ora Pak Kondang dhewe to? Lho ora Pak Kondang dhewe. Ya Pak Kondang ya enek sing nanggap ya enek. Wah iki jan iki luar biasa lho iki tamune. Iki ngatasé iki wis lapangan iki mone lak kali. Heeh. Ditutup dienggo lapangan untuk kegiatan kampung. Ngluber tekan kono. Lho tekan kono nganti nggo mangan wis ditutupi aku dadi urung mangan iki. Ardahar bingung mergo ketutup. Ketutup ning ora apa-apa iki demi aku ra gumun. Apa? Mas Kondang mantu ngene iki lumrah biyen mantu sing ning gedung pewayangan ya ngene iki. Bar Mas Kondang mantu, aku ya mantu anakku. Tamune ora mung ngene iki. Apa? Weh, ora perlu akeh. Wong 100 tapi gak mulih. Apa ki? Ya ngenteni aku utangan kabeh sing tak nggo. Sing gak tanggung digawe iki. Basa mbok wae iki bengi iki nglumpukke balung apisah Mas Eno. Panjenenganipun Pak Kondang pikantuk besan. Wah, besane dalang Kondang saka Boyolali. Dalang sing ra duwe daging. Apa? Tengkleng. Balung tok. Aku yang terjemahke tengkleng ki ora duwe daging. Apa? Teng kuwi mambu, terus kleng ki swara. Swara sing mambu entut paling ora ya abab ngono ning ora Pak Kondang ki begitu arep besanan karo Mas Tengkleng kaget mau apa Mas Irawan kan matur bapak Pak aku lamarno Camboyolali bener putrane Pak Sri Susilo Tengklengi gak disebut aku melu ngeteri begitu Pak Kondang mlebu daleme klenteng Tengkleng kok klenteng mlebu daleme klenteng tengkleng Pak nang tengkleng saya anggrek rujen ati asik lewat mati ampun kumantir ing padone tepuk tangan untuk Mas Gareng. Yes. Luar biasa juga. Pokoknya harapan baru ini digoncang oleh Gareng. Oh, untuk sambutan penonton tarianmu Jos. Jos. Ki arti tanggap Gareng tok kon nang perapatan.
Tanpa nganggo iringan. Tanpa nganggo iringan ya kok tengklak-tengkluk. Aja disaruhe. Iya. Menggeh. Nano ya Mas. Mongko nimas Sampai Mas. bebasane ati sotinuku sungguh lan prasetyaku pangorbanane jiwa lan ragaku. Matur nuwun Mas Cengkleng, alhamdulillah. Aku ngene Gur arep ngetokke, Bah. Ya, Aku isih sehat durung mati. Mergo ya dikabarke mergo dengenane ana sing dikira kena musibah ki awakmu. Heeh. Ning wong ki nek dikondangke mati malah panjang umur. Amin. Sing mati ki dudu Gareng Semarang ning Solo 3. Nggih, amin. Anakku lanang Angga. Amin. Ngono ki aku jobku arep dibatalke karo Mas Eno. Piye? Dikira aku mati tenan. Lah wong sing ngabarke sing SMS aku ya ngertine Gareng sampean lho. Neng media sosial ya Gareng Semarang. Tambah ya telepon aku. Wong mati kok ditelepon. Lah iya, apa enek kok. Nganggo anu ora. Ha cetok SMS ki, Mas, apakah anu dengar berita Mas Gareng meninggal? Aku nganti HP ki tiba. Waduh, wong bengine lagi karo aku to kae. Heeh. Bengine tiba deng ngono kuwi. Aku kowe muni kok dites ditelepon. Ha ditelepon ya ora diangkat wong mati kok ditelepon. Telepon kok mati. Sing ngelekke malah bojoku coba tak telepone ya nok. Aja wong wis mati kok ditelepon, kok nek tangi malah cilaka. Lah iya. Lah kuwi kepiye to kuwi? Lah kowe nek mati terus apa ki ngletak wis mati terus ditelepon upamane kowe mati tenan. Terus ditelepon kowe tangi terus mbalesi. Kita kan mati ngono piye. Ayo. Oh ngono ki ora ya ngene ki ana lho Mas sing telepon. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki Mas Gareng Semarang nggih. Alhamdulillah sehat tutup wis. Iya. Aku ngetekke. Kowe lah kuwi Aku ya kaget, aku dhewe kaget. Iki lho, aku wis pesen kirim bunga lho. Aku wis arep njaluk bunga, tak golekne bunga bank ki gak enek sing buka. Ana wong Ya wis penting panjang umur. Iki nuwun sewu saurunge dalem. jurakane Kudus Pak Haryanto. Terus Piye? Pak Tumiono. Ngerso dalem Bapak Tumiono. Pak Tumioren rawuh to iki? Rawuh. Lho, alhamdulillah mergo aku urusane karo beliau. Pangkatmu ki lho apa? Wong kowe iki karo cagak joglo kae larang cagak lho. Lho wong aku ki ngraketke Cagak joglo Klaten. Joglo Kasatrian Entrepreneur kae. Kae cagak sitok ki dimbrukne digotong dinyang wong. Lah kowe digletakne digotong sapa gelem tuku mayit? Larang cagak oh, joglo. Oh ya ora ngono kuwi. Kaya ndak preso monggo mau wis tak stop rezekimu lho. Iya. Mau salaman karo aku. Kowe nyetop rezekiku. Gareng sudah datang Mas Tino. Belum kelihatan. Lho gitu mbak cucukan kuwi. Wong wis teko sore ning kene jeglek kok dulu. Oh tak corek lho, Desember batal lho kowe. Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah. Kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso ono kuwi piye? Kok Pak Tumiono ki celuk-celukane ya ono kok kowe kok muni ngono. Lah iya, oh mudar kowe. Kurang ajar. Mudar kowe wis diurusi Pak Tumiono kok kowe ngaturino. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iku dalang kok kaya kudune Mas Dalang ngono kok nano. Aku pisan kowe malah blabene bola-bali. Aturana. Monggo. Lah kowe sing tuwa yo apa, Bu? Masa aku? Lah kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek ora tuwek kowe to? Mbok aku dhewe lali lahirku tahun pira kok. Nuwun. Kalwo nuwun. Matur nuwun. Dumateng Bapak Tumiono mboten mirangi kamardikan keparenga jumeteng wonten jumeneng wonten papanggungan mriki. Monggo katuran jemenem. Monggo Pak Tumiono. Monggo Pak. Duduk.
Wilujeng dalu, Bapak. Iya. Nggih. Saiki jajal wani ora muni. No, ngono kae wis. Lho kowe malah sing ngundak kowe lho. Aku iki akon kowe kok. Oh, kok ngongkon ngerti kleru diakonke wong. Wong Pak Tumiono kok. Aku nek Bapak Haji Tumiono jumeneng terus kowe karo aku ning sampinge ngene iki. Apa? Apa? Isin aku. Kok isin? Wong sugih diapit kere loro. Enak ya. Ae dhewe iki ling mlipir. Waduh, iki meneng wae jatahe padha iki. Wah. Aku pendengar setia Pak Lumiono ngendika akeh iki mlebu nek kowe iki ora ming 5, ning 6. Apa 6 e? Apa mau mlumah? Mlumah mengurep, mlebu, metu, terus sing terakhir muta-muta. Muta-muta 6 mudar. Ora iso wong dhek modot kok. Elek. Mau sore iki le meling aku tenanan mau sore. Pokoke aja lali Pak Tumiono munggah, Pak Tumiono munggah. Cair ngono. Ora kuwi. Awake dhewe gambleh mau ora nembang lho. Heeh. Entuk ngene. Heeh. Sing nembang imbang ana katresnanku lungguh ning isor kuwi. Kok leh mau ora mau ngono. Oh Mas Tengkleng to. Disinggahke. Ngene iki nang awak enteng. Tapi arep piye aku nuwun sewu lho, Reng. Apa? Nek ngrasake joglo kasatriyan wis bolak-balik. Aku ngrasakne dhuwit bis iki rung tau. Sik, santai. Pak Haryanto isih apa ijol dolar. Alah dolar aku ora percaya. Aku rupiah ya gelem. Aku urung tau ngrasakne dhuwit bis urung tau. Kowe ora ngrasake karepmu panggung klebon copet wedok. Apa? Kowe anggere rambut balekke tak nikah lho bengi. Apa to, Lek? Ngomong iso-isone wong kok nglimpekke balekke. Lho, Apa iki? mau ra jare karo Abah Kiron pengen ngrasakne duit bis. Ah. Iki kira wis tau to. Ya wis, nek wis tau. Wingi ana lho penyanyi wedok ngono kuwi mulai stroke. Man, wis ke pilih stroke apa? Ora usah tok balekke sampean muni. Aku du penyanyi aku sinden kok. Oh iya. Wis ora ana berita ulangan kok. Manut lambene Mas Eno. Bajing loncat. Mangga, Mbak. Iki sing rawuh bengi iki seluruh Jakarta hadir. Jago PWKS Jago Seno Nugroho. Yes. Wes pokoke yel Taman Mini kae ya. Seno Nugroho. Yes. Nah kuwi kok. Sapa wae dalange sing penting dudu Seno. Lho. Kok malah ra ndukung ki lho, Le. Lho apa kuwi iki pedomane ki lho apa? Seno Nugroho yes kok sapa ae. Sapa wae dalange sing penting wayangan ngono lho. Sorry Mek. Sorry. Sorry. Pak, nek aku ra trima, Pak. Ora apa-apa. Nek aku ra trima. Ae do meneng wae iki arep ana gareng medun dadi cantrik ya engko. Syukur kowe. Wong lehmu anu. Nek ya nuwun sewu Mas Eno. Pripun? Saya sering mengikuti live streaming sampean. Live stream. Kok lebih subebek. Live streaming. Aku ngomong apa? Kalau lebih subebek. Live streaming. Nah, Aku mau ngomong apa? mau live streaming. Sing ngomong kowe ngono kok. Wong yang bar itu dolan lunyu. Ora ngono, aku kulino komen-komenku tak amati. Ya betul. Saya pesan penggemar Seno Nugroho ora kok pesen meling. Meling. Karena ini budaya Jawa. Nggih. Tontonan Jawa. Dagelan sapa ae sing nderek Mas Seno kuwi apik. Apik. Nggih. Nek ngomeni aja negatif. Nggih. Mari penggemar Seno Nugroho berwatak tata krama dan sopan santun. Yes. Nggih, salam budaya Seno Nugroho. Yes. Pak, karo nganu, Pak. Iki kan nun sewu nggih. Iki nun sewu. Niki kula pesen pola dagelan niku antara menang kalah penderita dan yang menderitakan. Dadi yen enten dagelan kalah menang ampun aja dilarani sadis, diarani sok sadis. bully. Enek sing ngene, wong pancene iki nang live ngibur langsung masyarakat. Yang penting yang ada di sini. Lah yang nonton YouTube itu kan mung delok sekilas, ora utuh. Nek ngomeni iki lho, cangkeme dagelan iki omong ae, randang nembang sing dan lain sebagainya.
Nyangkem-nyangkemne matak-matakne. Lah kuwi wong Jawa apa dudu? Lah niku kula ya malah sok melu jengkel. Lah iya. Ya, kula dhewe dunekke kok apa. Lah iya mesas. Kula niku masuk angin tenan ya dunekke. Oh kuwi rekayasa, tapi arep leren ngono. Tapi bagaimanapun juga salam budaya seluruh yang streaming malam ini yang lihat live ini. Oke. Salam budaya. Bajing loncat. Oleh Ayu. Ayo yo. Monggo Mbak Ayu. Ya. Gunung Galunggung Kapangkur. Diartekke ra. Apa? Saene diartekne, Pak. Iya iki ya. Gunung Galunggung sing. Gunung Galunggung kudu diartekke. Diartekne. Kowe ora paham basa Sunda takon aku. Ya, ya. Aku rem nang Bandung 2 dina. Ya, 2 hari kok 2 dina. Gunung Galunggung apa mau yuk? Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Apa Galunggung. kuwi? Kuwi apa? Kamu Jange apa? Gunung Galunggung ki kapungkur. Dadi ning mburine Gunung Galunggung kapungkur. Ya. Oh, mburine gunung. Terus Lah gurine Gunung Galunggung iki gunung apa? Gunung Kertu. Oh. Gunung. nah gunung meneh. Dadi mburine Gunung Galunggung ki ana gunung meneh. Loro gununge. Oh, jejer loro ya ya. Wong wasis kok kaya ngono. Kuwi nek gak kulino nyekel gunung gak tahu. Wong kuwi apa ki kisute ora kok. Paling ya bedor ngono. Kuwi kan Ya gunung bah ning wis kisut. Iya, iya, Bro. Iya iya. gah kuwi. Gunung Galunggung kisut iki lahare wis ora metu blas. Ya metu ya mak tes ngono tok. Ayo terus. Semadang Katunjang. Apa Mas? Ayo burine Gunung Galunggung ki kutha Sumedang. Dadi ana wong arep ning Gunung Galunggung liwat Sumedang urung tekan kono wis ketunjang. Wis ngono wae. Ketunjang kisut. Wis ngartekne apa enake ram ngono. Enak. Asline ya ngono kok. Wis ben to. Aku dalam ki anggere dilunasi omonge enteng ngono kuwi lho. Wong Ya, kuwi ora apa-apa, pancene suwi melu piprayangan ki suwi. Kok Kuwi lho Bandung kuwi rak piprayangan. kok priprayangan pariangan kok Lah iya priprayangan. melok piprayangan ki. Terus tutuk nangka diterjemahke apa meneh? Talaga Telaga wis jelas. Sukawayana. Modian apa? Sukawayana ki apa? Sang Kawayana iki artine di sekitarnya. Dadi ning seputaran telaga kono. Ku basa apa? Kowe iki njaluk diartekke kok trewek. Ya bener ngono kuwi. Iki kemalamane dalange ngono kuwi. Pengalaman kok pengamalanan. Pengalaman. Pengalaman. Ah, Nah, pengalamane ya, oke. dalange menerjemahkan tentang gunung-gunung itu ya wis Aku- ahline kuwi. Bareng tembang diterjemahne dalange kok aku rumangsa pekok ngono kuwi. Angel lho Oh kuwi. dereng kok, Bah. Mengko nampung iso genep. urung kabeh kok. Terus yuk. Terang kicik di tengah gua. Modian. Ana kata-kata icik-icik ki piye? Icik-icik wir. Ayo kowe ning Apa? do tekan tengah telaga kuwi do bingung. Heeh. Ki arep nendi iki terus sidane ketemu gua terus ning gua kuwi do terang kicik. Terang kicik. Terang Terang kicik kicik niku ki apa? Terang kicik niku napa? Terang kicik iki tak goleki ning kamus ora ketemu ya ming terang kicik ngono kuwi. Lah terang kicik iki akhire petuk icik-icik wir. Bare. Ora mboten ngaten, Bah. Piye, Nduk? Wik. Wik icik-icik. Kok menawa kok kalimat buri sing jawab. Nah. Piye yuk? Napa? Saploke icik-icik mau piye? Terang kicik terus. Terang kicik. Gunung Nah, dunung nak ki nggone. Nah, yen ki bener. Mlebu gua peteng arep do terang kicik ora ngerti nggone. Lah ora ngerti nggone. Kok iso ora ngerti gone iki sebabe apa? Ah, peteng jero gua kok ana listrik. Ora gua peteng ngendi? ta, ora peteng ta ya mergo picek kuwi. Terang kicik, Terang kicik peteng ora ngerti gone. ulah pundung turis sungkurulan sungkem. Oh, apa Mas? Ulah pundung. Ulah apa ki mau? Ulah pundung disungkur lah sungkan. Kudu angel iki to digatekke sik. Ya piye. Terus Ulah pundung. Wah, peteng arep terang kicik sulak kesusu. demek pundung. Wis entuk pundung entuk kempel mbok terserah ora ngerti. Iya.
Ora anggar bab ngono kuwi dalange iso apal banget. Apal wong kuwi jenis nyawang debok kok. Hiburane ya kuwi kok dadak. Tadi Teya. Ayo apa? Tadi niku goleki kok, Mbah. Tadi peteng ora ketemu gone ming tok di. Bareng ketemu Teyan. Oh tadi Nek bareng ketemu Tea. tadi Tea terus wayahe. Tarim. Wis aku gak ngerti. Ora iso ayo. Oh nggon tekan tedi yo ayo. Wis teyang iki piye? Tarim, kuwi bareng ketemu terus kelingan kancane. Sapa? Wah iki Tarim nek ra tak kei. Terus diundang, "Rim, Tarim." Ngono kuwi. Oh arti cak tedi mau. Heeh. Mergo ya wis petuk gunung kuwi mau. Terus? Tarimah raga wayahna. Ragawanya anak iki ragane tadi. Ragane Rawana. Nyorimnya aku wis genti kowe. Gantian ceritane. Jane wis tenan. Masal ngono ceritane. Embuh. Aku rumangsaku ngawur kok iso tatak ngono piye? Tatak diomongi aku bareng diterjemahne malah ketok pekok ngono. Aku ora mudeng kok ngampe lung-lungan barang kuwi lho. Kok iso tekan tarif bareng ngopo? Tarife pira nyah ndang genten kowe ngono kuwi dadi. Tarim iki jeneng wong kok ya. Oh, tak tarif. Terus. Ngancik. Wah, Tarim langsung mlebu terus ngancik. Ngancik apa? Ya, Ngancik apa? ngancik kancane mau lho. Oh ngancik. Di negara Lho, ngancik di negara no kok. Sik to tak pikire sik lho. Iya. Iki arek ngarang kangelan iki. Anak negarane barang. Sunda. Negara Sunda ya. Bajing loncat. Loro dindum sing nembang ayu. Ya. Sing Sing loncat aku, lah bajing elek gareng. Ora sudi. Piye to? Ado-ado saka Semarang tekan kene kok dibajengke iki lho. Loh, iki rak lagune bajing loncat dibagi-bagi. Mbak Ayu nembang. Lah sing loncat kula, bajing elek gareng. Setuju mboten, Pak? Setuju. Oh. Kosike abahe. aku sing mbayari. Abang anu wae, dados Tarim mawon. Apa? Aku sing dadi Tarim. Ming dadi tuntang kok. Andra Tarim ngacicing. Ngacicing lho. Lungguh kuwi mbuh. Ya tak awure aku ya padha karo kowe kok. Padha raruhe kok. Ya mangga. Aku ngacicing aku. Calik-calik.
Sing nembang ayu, sing beksa Ika karo Mas Gareng. Enak ya. Jan pasangan radial. Ideal. Ideal. Enak ya Mas Eno. Luar biasa. Enak kowe lungguh tok. Lho lah ya ora wangun nek aku melu joget ki ya ora pas kok ya. Bagian iki wis dhewe. Ana pan-papane Mas. Piye? Apa? Maestro Campursari diaturi tindak. Sapa? Ratu Campursari. Ratu Kroncong. Ratu Kroncong, Ratu Campursari, Nyi Nurhana. Oh, Campursari. Maestro. Ya. Luar biasa. Menika ugi wonten awala mangke bar menika nggih, Mbak. Nggih. Saking Bu Warsini Tumiyono. Oh iya. Oke, napa? Nyuwun lagu Kadung Tresna. Oh iya, engko diaturake. Mangke. Monggo Bu Aja, monggo Bu Aja. Ya, turun. Bu Aja. Jarwa. Iya. Ket mau rayu ora blas Alah. sing sayo Sing rukun dua loro. suka jaluk Bu. Redek. Es jan. Malah Bareng dipundhut karo Pak Haryanto jan. apa? Kaya modele kaya bis terbaru PO Haryanto. Ya jan pokoke. Matic pokoke. Ki kok mati iki mikmu to, Kak? Wah, mik bosok kowe digawa. Muni ya. Oh, Oh, muni. tanganmu kuwi sing bosok kok. Muni bunur. Nggih sampun Ah nggih. nggih. Niki mboten dike. Gak usah. Monggo Bun Hajah Nurhana. Bu, PO Haryanto. rawuh Jakarta kala napa? Kalau wingi Mas Gareng. Kalih Bapak Nggih. jujuk wonten Tangerang. Nggih. Niki info apa sekedar isu apa memang betul Kadros ajeng besanan kali Pak Kondang? Insyaallah. Amin. Niki sing gentong napa sing cilik? Sing cilik. Oh sing cilik. Wah, mental harus dadi mantune Pak Kondang. Wis pokoke dongakno ae. Engko gan komplit iki tenan. Suwe-suwe Pak Kondang wis ora nanggap seno, ora nanggap dalang liya. Apa? Alat gamelan, tero panggung Pak Sound Kondang, sound system Pak Kondang, dalange besan. Ya ta? Terus kon urusan bis, urusan kendaraan PO Haryanto. Bosok-bosok awake dhewe iki wis. Iki nek dinyangi dhewe ngono bosok tenan. Mboten to, Bah. Nggih tetep mungkin. Kabeh arep Pak Kondang dhewe ora masalah. Sing penting dagelane tetep kudu awake dhewe. Tetep awake dhewe ne ya manggone bis keri ngono awake dhewe. Ya Tapi piye besan dalang. Anak wedok Untari iki ya penari ya iso nembang. wis sing Nah, genah besan putri ratune Campursari. putra-putrane sing Wis, cilik sing kek. calon mantu ki ya nembang suarane ya Lah apik. iya, suarane apik. Tur tanggapan pira-pira ditampa ora butuh apa-apa lho. Peralatan terbaik di Indonesia ya Yayasan Putra Pandowo. Ngene kok kon nanggap seno. Apa kuwi kok? Ngono kok. Ya bener. Wis tenan dinyangi dhewe iki calone awake dhewe. Aja. Kayak ora butuh jiwa Pak Larang lho. Tanggalane tiwas dibuderi lho kae. Lah iya. Bu, nyuwun sewu kangge tamba kangen Piyayi Jagode Tabek. Suarane Bu Nurhana saiki piye? Lho. Bawa, nek ora bawa cucukne pokoke. Cuk. Wis. Cucuk. Mbah. Nun. Niki wonten Mbak Hendra. Mbak Indra Utami. Campur napa? Kroncong. Kroncong. Mangke Mangke nanti Pak alirannya Jon keroncong kalau Nggih. campur sari. Panjenengan rin bawa urusanmu nggih. Nggih. Sampeyan wah iki enak lho iki sidene sewengi nganggur iki. Plesir iki. Iki kaya wong arisan nduk.
Apa Lah kok anak wedok kudu munggah ki ya luar biasa anak wedok ki. Sapa? Iki no. Al sampeyan susu-susu ki. Sama Mbak Elisa. Elisa kesusu kuwi kudu. Ayo Mbak Nur monggo Bu aja. Cek ngaturaken Dereng pindah to Pak Waryanto Kudus. oh tasik Tasik wonten mriko. nggih Tak anggit pindah wong aku ya suwi ra rono dadi. Engko nek nggih karo Pak alamat. tadi anopo Bapak wau ngendika Nggih. 31 Desember Weh malam tahun baru. Nggih. Waduh kowe nang ndi Reng? Aku wis dijop kok. Wis dijawab to? Heeh. Ana ben gak batal apa Pak Haryanto tak panjeri ae. Penyan kula bayari DP riyen Pak, timbangane batal. Wonten mengke Abah tindak ten Kudus lho Pak. Wong nggih. Cik. Mila ben ra batal Pak Haryanto tak panjerane. Awake dhewe dagelan mampu. Apa dhuwit bis kuwi? Pak Haryanto ki sepiro? Aku ya ora sombong lho. Terus ngapa? Bang-bang kuwi duwe dhuwit kaya ngono sakake. Aku tau ndemek. Aku ya ora tau ndemek ta aku ora sombong. Sik iki kere kok sombong to iki. Lho kere iki Iki sida nembang ra iki. Nembang. Ora sida takon legane lho. kowe wani apa? Ora wani aku. Nek biyen kancamu. Nek biyen kancamu. Biyen kancaku, saiki njuk DT Bu. Ngono. Bu napa nembange apa? Biyen nek nyeluke Nurhana, Nur saiki muni. Lah wong jenenge Nurhana apa kon ngundangno Sena? Ora mungkin no. Saiki kowe mesti Bu Aja, Bu Nurhana. Biyen nek karo kene Nurhana, Nur muni saiki tabrak bis ndasmu. Ya ora sadis, Pak Yanto ki ora sadis ngono kuwi. Wah, aku jeneng tabrak bis ki wutuh, mosok ming tabrak kok ming milih ndas. Nggih mboten wonten. No, ngene lho, no. Yen ana wong tuwa salah ki delekke ora mung Aku anu kok matur karo abahe. Nabrak bis mesti wutuh ngono. Ora ana nabrak kok. Sik, ndase. Ra ono. Lah Abah sing kleru. Golekne ganti gampang to. Sesuk jangan dengarkan anjing menggonggong. Muni ae. Sing penting P.O. Haryanto tetap jalan. Amin. Nembang napa? Mangga. Ngimpi mawon. Anu Pak De Suli. Ngimpi. Sapa sing gedher iki, Cri? Ayo jenenge ngarani wong ya sak penake dhewe. Iki dudu Gondo Suli to? Kowe ngawur. Lah tak undang Gondo Suli jenenge Gondo Rukem. Kok kondo. Napa? C ngimpi. Ngagem bawa. Bawa. Oh, bawa. Ya ana ya. Sampean nuwun sewu. Bawa sak anune ora. Monggo Bu Aja. Ngambara ing ngawang Luar biasa. Nadyan suwera nembang. Ya ning suarane sewuto ya. Lemu bengokke kuping kene. Sing waras iki karek iki. Sing kene wis blas kok dadak malah kene arep budhek ne sisan Gumun. Aku ki krungu suarane Bu Nurhana ki lambemu ku mbok aja banter-banter kok. Luar biasa kupingku arep mut. Anu mawon, Mbak. Sak wau pondase saiki awake tabrake bis. Mas Eno ku ya malu-malu. Pun to kajenge iki padune wong kesel kabeh iki dadi glayuran ten panggung lho. Saking senenge semangat. Iki rumangsane iki mluka mlaku iki semangat to piye? Oh, lajeng mandek ngene iki lho goyang kok. Kesel le. Mergo stroke. Lambene iki turuti tenan. Terus Budi. Sakniki budhe. Heeh. Lah saiki budhe wong saiki tambah gedhe kok. Bunder tur gedhe. Hanglangut bebasan tanapa Laga ayem piye? Piye to? Pak Haji Haryanto tenan. Sayah no Mbak Nur langsung mboroing Pak Haji karo lenggan ya kono.
Iku yen bunur karo Pak Haryanto. Yen aku ki mlumah turune bojoku ya ora sembodo. Tinggal lunga. Lah kowe ra sembodo. Nek aku ngletak bojoku matane yane merem neh ngono kuwi. Wis malah. Aku inget mau sing tak goleki yogamu sing viral ki di tukang gambang apa wis mati ora bocah iki. Oh, ana melu. Oh, isih urip to Le? Tak goleki lho, tak kira ora dijak. Masaku kaya maestro swara. Swara elek. Khusus kae maestro swarane. Saning mergo swarane elek niku dadi viral kok, viral. Monggo, Bu. Rabase. Suarane seorang tentara nasional Indonesia. Sapa? Panjenengane lho wis disebut Pak Jenderal. Pak Dodi. Iki dinikmati Mbak Nurhana. Betul. Kok Pak Dodi ya katuran nembang. Nanu. Ya ngono lho wong loro. Ora sudi. Nyewong. Tungkul ngumbar gagasan satemah digawa ngimpi langgamipun Mbak Cange nderekaken monggo. Apa terek? Aku deloke Mas Eno lho. Sengengas. Wah, seneng rumangsa. Wah, tenan bengi iki. Iki sing mesake sindene iki. Sewengi ora nembang mesti potong 50-an kowe, Nduk. Ora mungkin ora sifat. Alah, aku meneng wae iki ya kisru. Apa? Wedang semene wing kari ampas tok. Tak seruput. Lah, apa matane iki ra jawab? Mas nyuwun Sing ledan. Boten, Mbak. Boten ya nuwun sewu ben sewengi kopine rantek nyuwun banyu putih kali empreng kali kompor Mas. Deleng mriku Mas. Ya ora ono dalang kok. Nggih nyuwun tulung bengi niki dalange mang wedangi Mas. Heeh. Engko ndak dibubuti. Sore mau tak monggo Bu aja. Bojaki meneh.
aja kangge tombo kangen penggemar-penggemar panjenengan. Suara ora suda, cara daran malah mirasa. Iki sing diarani iso ngreksa. Ngreksa kagunan sing diwenehke Gusti marang Bu Nurhana. Cara klapa tambah yuswa santene saya kenthel. Wis saiki wis lagi moncer sithik wae wis. Wae wong umbar menawa tentane jaluki nyidam sari gebret-gebret. Iki luruh wibawa wis lumaksana magita-gita tandanya tekan budalan barang jan rumangsaku Pak Haji Haryanto saya dadi Pak Haji ki ora munggah malah melebar ya wong tentrem ayem saya anu ya ayo sapa sing dadi nggih menika pokoke iki udan bintang tamu ya menika Bu Warsini itu Bu Warsini Bu Tumiyana ya ngersake kadung tresna sing nyekar Mbak Elisa ya ayo tepuk tangan Elisa Samalakatak ya halo sobat Elisa Orkarus Alaso halo ayo nak kene cayu aku ki pamorung de bojono tak pangan mentah bocah iki kono sing moh cek bunyi iya bunyi yes geng dalu pada kareng abah kiro sugeng dalah hah sugeng dalu dadine sugeng dalah sugeng dalu aku yen omongan karo cah iki kok ketoke kaya polip ngono ya polip ki penyakit irung oh ini penyakit hidung polip ora lara normal El iya kowe iki jane asline ngendi sih gula kowe kok gula gula kula nggih aslinipun kula niku hasil kawin silangipun kawin kok karo selang ki piye silang kok selang kawin silang ki yen kewan mosok wong kawin silang ya campuran campur ngono oh dadi silang ki lahir-lahir ayu ngene sesuk tak cobone piye kowe kawin silang urung ampek disilang kowe keselang sik kowe ora bapakmu saka ngendi ibumu saka ngendi mbokku saka Lembelu ngendi mbokku saka Lembelu Lembelu ki ndi Lembelu kowe iki ora mudeng ngomongan karo cah iki halo Pak mbokmu teko lambemu lho lambemu dhewe iki lha iki rungane dhewe digenake to saka Lambelu lha lambemu dhewe kowe Lambelu ki Betawi lu ki Betawi ora wilayah ngendi daerah ndi Sulawesi Tengah nikune Sulawesi Tengah iya bener bapake penate meriko dereng kowe iki jane omong apa to angel kowe iki mau aku urung tau ning Sulawesi nduk wong wedok paling aman ki daerah nggone dhek apa to kan teko daerah Sulawesi kok Sulawesi kok Sulawesi mosok wong kok disuwalwesi suwal niku napa suwal ki katok besi ya angel no abot nek mlaku piye ne ora satuke lerengan dilas mbokmu saka Lembelu terus bapakku kula saka toli-toline apa toli-toli niku ne toli-toli iya toli-toli iya Sulawesi iya toli-toli yo awor to rek apa toli-toli ki awor rambutku awor itu bersama iya berarti bersama gimana ora iso pisah antara toli-toli kuwi oh iya pakmu kok toli-toli genah wong lanang ya toli-toli ora kowe kok iso tekan kene kedampar ning Jawa melu Maseno kuwi riwayate piye biar orang semua tahu oh ya mbiyen wis tau sinau ning S1 ning Pedalangan isi Ngayojan kowe iso ndalang to oh iki S1 jurusan pedalangan biyen ya S1 jurusan pedalangan terus penelitianku tentang iki ne bosku iki ne dadi kowe iso ndalang to ya setek anu tolong Mas aku tukokno bakso ning alun-alun iki gendalan ngene ya maksud aku kok tekon lunga ngono piye lho aku ora merintah wadine kowe lunga tenan ya alhamdulillah kok
Iso bocah Iso. ya, ora ketang sithik iso. Ya setetek-setek. Sesuk ben enak rene nah. Apa? Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih, S1 nipun. S1 saiki. Lajeng kula rada setruk UTK, terus kula njupuk S2 Setruk psikologi. ki ra awak to, Rek. Setruk kok utek ki terus piye? Setruk uteke ki ora omong kok ngene. Karepe dhek niku judeg Ya ngoten. Judeg Jogja, Ya, judeg Jogja. Gudeg niku apa? Gudeg. Godhek iki godhek. Oh niki gudeg. Terus kowe saiki njupuk Terus mandat S2 psikologi. Wis Psikologi. intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no, jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Ya bangga nek Lah yen jomblo. bojo urung duwe pacar el. Pacare wingi bar putus e. Oh. Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek apa piye? Aku ora Ora sik kok nyalake wong lanang. Lah wong kowe ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal itu piye? Sing lanang sengkleh. Mergane disuarani karo iki. Oh iya, Po. Akhire setruk uteke kuwi. Sik, iki mbok menawa kan yen kepengin duwe bojo, kowe kepengin bojo profesine apa? profesinipun sing kados dalang. Dalang. Nggih. Kok milih dadi dalang apa sebabe? Tapi Kok ora dek nyen-nyenanane to nduk kowe nek pengen duwe bojo dalang marai ya wis kadung jatono tak olehne tengkleng no. tengkleng, Pak Tengkleng niki, Pak Tengkleng. Pak Tengkleng. Kok tengkleng Pak Tengkleng ngerti tak olehne Pak Klentreng kowe. Pak Tengkleng. Oh, dalang. Ya, tapi dalang perusahaan lah. Sing duwe-duit. Nah, dalang tok biasane kere. Iki lho contone. Yo. Iki sing ngomong anak mbahmu lho. Sing ngomong anak mbahmu lho. El. Ya, Pak. Omonganmu sitoki rap kowe nak. Ya dalang sing dalang duwe perusahaan sing sugih, ora kere kaya iki kowe noleh kuwi lho. Noleh dhek ini. Heeh. Aku kan noleh ya, Pak. Ngelokno kowe kere Mas. Tompone Mas. Nek tanah kuwi pancen tenan. Ngono iki karo mencep dalang kaya ora kaya dalang kaya kuwi. Ngono iki karo mencep iki. Ora nyereke iki. Ngono kuwi piye? Muni ngono kuwi. Iya. Noleh tenan. Heeh. Ya wis ben rapo. Soalnya nek jajake mung ning angkringan sih, ora ning restoran ngono lho. Iki. Iya, Lah ki rupane kaya nasi yang kondang kaloko niku. Hah? Nek jajake ki ning mung ning angkringan. lho kuwi dijumbuke. Apa? Pancene dhek ya kencing manis dadi golek sing Oh, mboten ringan-ringan. niku salah kabeh. Apa? Wong jajal ning angkringan ki malah kajen. Kok iso? Banding jajake ning restoran. Kajen no. Kok Lho, iso? kok Aku jajak wong pirang-pirang entek 5.000 mulih. Makasih, Bos. Loh. 5.000 untuk celukan, Bos. Lah terus yen ning restoran Urung karuan diceluk Bos kok ya. Jadi Kowe kan- isih berlalu seminggu ketemu ning dalan yo. Makasih Tidak puji, Bos. Padahal kuwi bosok ngono karepe. Ya ora kok ya tenan kok, Mbak. Heeh, pancen ngono kuwi nembang-nembang. Nembang. Apa Ini mau? selamat untuk Mas Iwan yo. Iya. Kele Mbak Untari nggih. Kalih. Kalih. Alona Mas Irawan, Mas kalih Irawan, Mbak kalih. Untari aja. Mas Irawan kelih ngono ki. Kalih Mbak Sing kododan Untari. krungu Irawan telek ngono-ngono. Hotele? Heeh. Apa nelepo? Ora yo. Ora, ya, Sirawan ya. kalih Mbak Untari mugi saged langgeng kados mini tuna-tuna. Ah, yes. Karepe ki ya njawani. Mimilan mintuno malah mimilan rugi-rugi. Lah tuna-tuna ora rugi. Mimilan Mintuno. Mintuno. Tunane sitoke aja tuna-tuna. Oh, mimilan mintuna. Heeh. Aja tambah mie goreng, mie ayam. Ini lagunya Kadung Tresno apa yang internasional? Iya Kadung Tresno. Oh, Kadung Tresno ya. Ya, Tadi sawerannya tapi internasional loh. apa? Sawerannya internasional. Iya dolar. Luar biasa, makasih Pak. Heeh. Nanti lagunya Love gitu ya. LOVE. Oh, apa? L is all the way you look at me. Wah, Gimana? Gimana? aku ora mudeng blas aku. kowe iki Kaya piye jrantal kaya dong-dongo. piye Nduk, piye Nduk? L is all the way you look at me. You belong to me. Mbak Yumu belong to me.
Wah. Kadung tresno wae. Nggih, pakai bawa ya. Monggo. Rino wengi dadi ati Aku gumunku yen ngomong bindeng lho yen nembang kok ora iki piye? Nah, iki cangkeme setelan kok. Oh iya ta, Dok? Oh, kandhane. Oh, nah. tanpa dahar. Kene apa, Pak De? Aku nyawang kowe kaya nyawang cap jahe. Jahe niku napa? Kudu sarapan ya. Tanpa nendra kayung yon marang slirane. Alisa nembang dicedhaki gareng kaya wit dirambati tekek. Sing uwit sing bondi. Sing salah ki wite, dirambati tekek kok ora endo. Mestine ya pindah wong buktine dirambati ya meneng wae kok. Aku sing tak pikir sitok. Apa? Awake dhewe ning panggung wis 2 jam luwih iki 1:30. Iki engko Lesmana sida rabi apa ora. Pun santai mawon. Santai. Iki mau wis tak saged karo Sela. Heeh. Berarti limbukan tok ora sagara-gara lakone ben. Oh, tenan wis. Setuju? Setuju. Kalau setuju, ora aku sida rabi apa ora aku ngono. Tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna. Bawaan apik, rupa ayu, swara becik. Sing diarani sinden ngentekke tanah bengkok ngene iki lho. Kok ngentekke tanah Lho bengkok? ngene kok karo Mas Eno Ardi entuk karo sing gambange piye, Cak? Oh, itu dari pangan Bathara Kala. Ah sing tatak dhewe sing gampang kok. Lho, oh iya. Iki mutus pacare ping pira wae anggere. Elisa iki. Nggih. Anggere muni putus meneh sa. Nggih, Pak. Ngono kuwi tak tileki sing lanang wis nang ICU tenger-tenger. Aku koleksi kok. Mergo sing lanang ora gelem nggawa cendol dawet ki mau. Nggih, terus Dan liya among sliramu satemah lara asmara. ya mangga. Lamat wis katon tejane
Rajaane sarwa asri Surabaya ku tansah kuwon eman dijukesi senderewe yo lagi iki. Ayo iki pembaruan. Ya ora pembaruan wong dalam rangka golek pangan kok. Iya. Dalam rangka anu Ratu Keroncong. Nggih, monggo. Ya. Bu, Ora Mbak Yu. wis men iki wae. Monggo. Ratu Keroncong. Monggo ki turane wektu iki dienggo lakon wis cukup. Ora masalah. Mangga Mbak Kayune. Endang mriki ketemu penggemare. Kula suwun suwane. Kadang kang hibur para tamu sedayane. Ayo. Monggo. Mbak. Oh, wal gedine. Piyayi iki suwe ra tau kepethuk kok lemune ora wong. Iya, Jan. Aja diganduli. Ora. Monggo sayang. Ya, Jan. Monggo, Ceng, monggo. Miki nduk wong ayu. Suwe ora tau kepethuk karo panjenengane, Mbak. Gila. Utami iki Ratu Keroncong.
setelah Buwal ana Jinah. Wiwi Sumbaga, ana Sundari Sukoco, ana Buwal Jinah, juga ada yang satu ini Mbak Utami. Mbak Utami. Cek jane populere panjenengan teng jaba disebat sinten? Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Aku ora budek. Antere wong sing budek dhek kok. Nama komersil ora kaya Seno. Seno. Wis ben. Sino hoi sapa sing arani? Selamat malam Mas Seno. Moga Mbak Yu. Sugeng dalu Abah. Monggo jeng. Mas Garing selamat malam. Selamat malam. Ayo. Sedoyo. Selamat malam semuanya. Monggo. Sedoyo selamat. Saking kajenge sedaya Rati mriko Rati. Sebetulnya saya tidak perlu nyanyi karena penyanyinya apa? Diajeng sindennya. Oh, mboten menika figuran. Monggo Rati mriko. Semayane kita kan kula buah to Mas. Buah. Oh, Kula layak. buah. Ah buah niki bolone monggo. Nggih, sore tadi Bluro. menunaikan tugas di alumni angkatan 95 Lemhanas. Jadi langsung sowan Pak Kondang. Buah. Tempat. Nggih. Lah, wong Kebetulan Blora buah. Bapak itu dari Jiken, Oh, Blora. Jiken, Pak. Saya Blora juga. Oh, blurone pundi jeng? Kunduran. Oh, cedhake brosot. Apal tau ditimbali rono kok. Bleboh. Insyaallah. Kunduran pinggir jalan. Keleresan pinggir jalan, Oh, Abah, nggih. Berarti sampean sok mangan ungker. Derek mangayu bagyo Apa? kula teng pinggir mawon. Monggo mriko. Sampun mriki kemawon. Nanu nembang napa Bu? Sing panjenengan pentingan saged diiringi kali kanca-kanca yoga. Iki grupe apa iki jenenge iki? Hah? Grupe iki logo apa? Paguyuban Nyangga Dosa. Nyong. Karawitan lo nyangga dosa iki. Dosane sing dalang kok. Nah, bener apa ini kok? Yang keperluan ketiga kalinya saya ingin menyaksikan langsung Ki Seno Nugroho yang luar biasa. Atur sembah nuwun. Bagus, Hebat. Pak. Bagus. Saya tadinya enggak tahu sama sekali, tapi banyak kebetulan saya belajar sama Mbak Yuyanti, sinden itu ada sedang bersama saya tadi. Beliau mengatakan Seno Nugroho ki edan gitu Mas. Aduh. Mboten napa edan bab kabudayaan. Lah nggih menika maksudnya. Nggih. Jobipun menika sesasi 36 kali. Betul. Sing 6 kali tele-tele. Lah ngapunten. Monggo. Nggih, pripun ini? Nembang Bu. Badhe nembang napa? Slendro Kalau apa, keroncong Indra Utami Tamsir bisa diunduh di Spot TV. Nah, kadang menawa kepethuk gamelan badhe nyekat. Anu, Pak Desuli. Pade suli meneh. Lho sing gendar. Jumbuh kalian kahanan derek mangayu bagyo, derek ndedonga untuk kedua mempelai mudah-mudahan samawa. Mudah-mudahan dimudahkan rezekinya dan langgeng sampai mimilan. Amin. Napa menyesuaikan tema malam hari ini Pernikahan. menapa? Mau mencoba menghaturkan Bowo Setyo Tuhu. Lajeng langgamipun sareng-sareng monggo diajeng cantik kita semua bersama-sama. Buka beduk. Ayo. Magrib kok beduk to jenengan. Kaya gedruk tak duduk ngono. Niki Setyo Tuhu dipun bawani mboten? Iya. Sing bawa Ibu Tamsir. Nggih, monggo Bapak. Sepinten. Laras. Ajar Mas mangke panjenengan klentu. Suanten panjenengan sae sing gendar sing elek. Lah niki mbok dipetakke riyen. Mangke dolarnya dimasukkan sini nggih. Kangge genepan nika lho Mas. Tak minggih. Gampil mengke perkawis dolar kula tak linggih mriki. Niki genepi pundi wau dolare? Lah Allah Pak Bu. Oh dadi ora penak.
Lho kok mlebu meneh? Kok mlebu meneh kok malah ra ditok. Oh, kok sik digolek. Lho niki genep piriyen. Pundi wae dolare? Lah, monggo. Aku ki karo Bu Ibu iki percaya Singapura man nggih Bu. Ya ijalno rek, ijalno ben kuapok. Singapura mek 50 kok. Niku rajin, rambuté sik genep niki pun butak. Nggih ampun niki kula ijoli niki abang apik kok. Syukur. Apik nggih, abang. Ora apa-apa diapusi wong ayu ya seneng kok. Aku ora melok-melok. Napa ne? Swantenipun wetah. Nggih pun mergo dilem kula balekke. Alhamdulillah badhe 100. Ya pinter ya golek Lah tambahan. piye to wong mafia arep diapusi kere pasar. Kok ngarani aku kok kere pasar Cek? Nika lho sing takon nika lho sing kere pasar. Oh, kere pasar. Oh, no, ngaku ono. Oh, aku ora ngapusi kowe kok sing ngapusi kono kok ditibake aku. Oh, ngaku ho. Kowe nek hao-hao engko aku. Nggih lak yo kisruh. Aja padha geger wong padha kirene kok. Lah nggih to, kula niki nembe ajar nek dikisrui lak lupa lali supe. Monggo, dompetipun kula jaga. Nggih. Sarambut. Ya, aku tak anteni. Lamun aduh caketing ati yen cedak tansah molat sida asih pindha mimi lan mintunna. Ya bener to terus. Bener to, salahe mbok saut. Kowe senengane ngrebut Lah aku ora nyalahke kok do kaya geglek apa ya? Ndeke nyaut nembangi ben ketok kerja kok. Ora leh rokak. Leres nggih Abah. Nggih, Pak rokok karo wianan. Abah tak goleki jebul nek ngarep. Nah, aku nang kene kok yo. Wah, Mas Eno dupe rokoke jatah udute direse ra umum. Nuwun sewu. Lho, Mas Seno menika leres. Awit kula niku ajar nek nembang di gamelan. Jadi nggih panjenengan kalau memulai tadi itu sudah betul. Nah, kalau saya akhirnya melanjutkan itu juga ndak salah. Betul. Panjenengan jumeneng to Mas Gareng? Sampun, monggo. Alah, kemarin kan sampun tak sampluk pun mboten jumeneng. Sekarang jumeneng. Wah. Kula niku ketoke lunggone ya wis ngadeg. Dumugi pundi wau? Dumugi Bekasi. Pindha mimi. Pindah mimi lan mintuna. Ampun suarane. Kuwi ngapa to, Bah?
swara ki dinikmati nek Oh, kocape dadi Semar. Kono wis komplit, Bagonge gendut, Gareng Angga, Petruke Nugroho, Semare kowe. Semare cek dibutuhke. Ayo Nimas bareng hana tepi wajib. Mas Eno menang tenanan. Sido rondo. Sido wis dipajeri. Sido asebe Praya Dawah Setya Tuhu. Monggo Mas. Aku kang setya satu diangkat, wong dereng ngangkat kok panjenengan sampun mudhun. Angkat lagi. Ah, kekeselen. Anggek diangkat turung sampe anu mudhun. Ayo janjine piye kemarin? Keturun. Oke, matur sembah nuwun Diajeng Ayu. Lah niki kula motone pedhes kenek. Gembrobyos grogi nika lho Mas Gareng. Sampeyan motone pedhes kula kemek. Tisu nika dipendhet rumiyin. Jarene sayang. Hayo mbok yo dilap-lap. Garengi bawa keturutan bojone gedhe dhuwur ayune omahe mesti ambruk. Ngapa? Dincengi cah cilik-cilik kuwi. Piye ya cecak kok merambati. Kowe ora usah sirik. Nun sewu Mas. Matur nuwun. Sing streaming dipateni sik Mas. Monggo. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, sami-sapi. Sami-sami. Jenengan ki dapuk napa? Werku piye? Werku piye? Dara. Dara yen gedhe wong ki cilik ya piye? Nek ngono ya werku cindhil. Oh. Lah mau ngangkat
Abah masih ngendika kan nggak sopan kalau saya lanjutkan. Nah, sekarang terus pundi Abah? Saya nek kene ngangkat kono. Mergo nek diangkat ora nganggo ya sepo. Lah mangke mboten sopan panjenengan ngendikan kok. Tur wayahe diangkat kok randang muni berarti ora iso. Mugian tok berkah matur sembah nuwun. Sembah nuwun lho, Jen. Sami Ratu Keroncong. Kembang sekali lagi Ratu mengaturkan. Keroncong. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun kembang delima merang teles. Apa kuwi? Nedha nrimo pangeran sing bales. Nuwun sekali lagi sampai jumpa di lain kesempatan. Siap. Saya Nggih. mohon pamit. Di waktu yang sama. Saya akan nonton sampai Mas Seno selesai. Nggih. Ya, insyaallah. Siap. Matur sembah nuwun Mas Matur Gareng. sembah nuwun Mbak Yu, mugi Terima kasih dia jeng Saged cantik-cantik terhibur. semua Mbak Yu. Semoga selalu sukses. Amin. Ya. matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Aduh, Kyai kok luwese kaya ngene. Nah, Piantun ki nek Nggih. kaya ngono kuwi nek ra nambani mripat ya wong lanang katarak tenan. lha kuwi jenenge Iki Lesmana mung sida budal. Siap niki pun. Oh iya. Niki ajeng kula budalke Landang kowe kok budal. nyemang apa to kowe? Wong sing Mas Seno ki sik menikmati masa kesendiriannya. Wong aku iki moderator kok. Nggih. Pak Haji, sugeng tinjak Pak Haji. Nggih, Nite ndaraken, bis. Pak Haji. Nite bis napa nyepeda? Lah Pak Waryanto ki mobile apik-apik waleh tur akhire ngepit. Matur sembah Dereke nuwun. Bu Haja Nurana, Iya, matur Bu nuwun. Pak Haji. Nggih, amin. Monggo Ibu, Mbak. Iki Yu. sik komplit keluarga besar Pak Haji Kondang, Pak Haji Untung, tasik lenggah. Nggih. Pak Haji liyane Leres, Pak. luar Ya. biasa. Mila kula tak nglajengke lampah riyin. Oh iya lho. Ayo iring-iring manten, iring-iring manten Lho lho kuwi sing dinteni Kyai sakmenake iki. Ayo. Weh, pokoke tenang tawon Apa? kena cengele. Apa kuwi? Lakon kudu kecekele. Apa kuwi? Oh, parikan ora tekan gone kok. Pak Ayo, Mak. Iya, Mayu Ger. Kundang kancing langit kelap-lapaton lirking saking risang mawe gandrung Lesmana kowe ngalau kowe putra Nalindra Ngastina tak kira kowe gayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan sombo kadangmu tuwa ing marang Garuda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati. Mula tak jaluk kanthi banget. Adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur mbok sapa kowe. Gong, rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Wah. Nyaron kluntal-klandil ngono kok. Sing meneng. Alon-alon bae ya terus mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak toi pecahing caca muncrating ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Ape. Wah.
Nokowati dadi darbaning Lesmana. Aduh, iyong. Ayo. Ayo, ketokno budimu. Awas, mati kowe. Hai, iya. Ulung sing Lesmana. Waduh, mati aku. Adikku dik sajake kaya karton ketemper yudaning Syadi. Waduh, kula menika slaminipun gesang menika dereng nate kula menika nglampahi peperangan, dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kaliyan pun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Kula yen Syadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuhke meneh yen pancen Syadi kepengin dhaup karo sawijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani so bali-bali. Ayo, wis lunga siji mantane ayo, ayo. Wis lunga kalah karo Lesmana klilipe ming kari siji. Kowe mangkato Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Ya kon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti iki malah Kakang karo kanca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok to? Ning tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane, mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya amba-amba. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki ora usah dadak do ditakoni, mlaku bareng ae wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ora iso ndodok, ora iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan.
Mungel langgam sesi deman. Udus. Kok gendara arimbi ya, Tru? Mbah, aku ora melu-melu ora. Oh, Bagong kowe kaya ngono kok. Mangkat. No, mangkat. Mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek Lesmana ae jane aku ani lho, Tru. Ha terus? Nah aku sing mangkat pripun, Ndara? Ora. Kula sing mangkat, Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jeneng. Wah, Bagong mesti ngalup yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesekan. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng mriku nek ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu, yo sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Lah wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ya oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeke Lesmana. Nek jane aku ora ndikarep rabi karo adiku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lek rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah, aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, pret. Sok resik kowe. Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Aduh. Wah, montar aku. Ayo. Bagus Lesmana piye? Remuk yang remuk piye? Sombo kalah kalih kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh,
apa kowe ora kelakon dhawuh karo Jenakawati, Lesmana? Apa ora kelakon dhawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tontokane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya modar tenan. Mungsu Antasena kok arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Nggih pun yang kula nglenggana. Loh. Nglenggana piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon pendan. Tuku kene. Wis ora sembodo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Nek ora ya ora dong iso muni COD ngono lho. Lha niku ora dong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, kok. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye. Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditutke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Tru. Mbah. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandhani. Walah, dadak ngene. Jen, ngono. Utawa Dik. Muni Dik ngono. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Ah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nenek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku guyu, wes langsung dijegal. Lho. Iki ngopo to iki cah? Aku kesuweni males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresna kowe. Aku tresna kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresna kowe Jenakawati. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja Tru iki nggo ndadawake wektu ya. Gawe ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresna karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe Bapak. Telung ukara kuwi ya kok. Heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo.